Artine kuwi apa? Lombok uyah gula terasi jeruk bali dasare waton Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong dalem Mas e. Wah. Alhamdulillah syukur kunjuk ngrasaning Gusti. Dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual? Heeh. Iki minangkani pamundhute sapa Mas e? Heeh. Iki minangkani pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono? Heeh, saka Hongkong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para
Inggih punika rombongan Astabrata Group ngaturaken sembah sungkem pangabekti karana sampun pinercayan kula sak kanca awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi biyen ki nadar. Nadar ya, Tru. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ngono. Matur nuwun, matur nuwun. Luar biasa. Dasare iki ana ing tahun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021 Mas. 2021. Kowe ndonga apa le, Kang? Kanggo tahun sing baru iki, tahun sing anyar. Ana ing kene kowe ndonga apa? Kowe iki anak paling ragil dhewe ya ta? Nek iso udu donga kanggo tahun sing iki 2021 kowe ae donga apa? Coba. Ya donga muga-muga ndang oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan tanggapan piye? Ayo kena to ya. Wong piye alame ya wis kaya ngene. Jare 3M ya dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi anjuran pemerintah, pone iki pandemi iki urung berakhir. Isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho, Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap apa sing ngene iki virtual. Mengko nek wis pandemine bar larang neh kandhani kok. Aja ngono kok. Mungkin arya geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun, uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakanca. Ngono ya, Tru? Luar biasa, luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Ya. Ayo guyon karo mlaku, guyon karo mlaku. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Piye, Tru? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng ngregengake kahanan. Oh ngono. Ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dadang tang. Ayo. Monggo ya, Dik ya. Alhamdulillah, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, pinaringan sehat toh? Alhamdulillah, pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar. Alhamdulillah, mboten wonten macet. Amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang netizen. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube.
anu. Pemirsa yang Oke. memirsakan ana ing YouTube. Iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, Ya. yang memelototi. Piye to? Oh, ya. Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Nih. Mangga. Sebelum saya menyapa, Mm-mm. ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah, aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, Diunggahkan. volumene to. Oh iya, volumenya. Cek Nek cek bikin cek mbok sudah. unggahne yo. Siap. Terima kasih. Mm. J, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. J, sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, Amin. menjaga diri, Amin. terus piye ya, panjang umur, Amin. ya terhindar dari penyakit. Amin. Nah, amin, terus ya Rabbal alamin. pinaringan rezeki sing kathah melimpah, Amin, ya, terkebak rezeki. barokah. Amin toh. ya Robbal Alamin. Ya wis, Ah. intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh Gitu. iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Iya toh maksudnya maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Oh, akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doanya sing apik ya Mas. Yo no karir tentu Iya. semakin naik ya Ye, toh. amin. Pendidikan karir yo semakin lancar. Ya, Ya, amin, toh. amin, amin, ya Rabbal alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Je, Ibaratnya harus- wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Nggih. Dadi wong iki kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Je Mas Dalang Ya. iki pripun? Loh, ini jarene elek kancane. Enek to? Ayo, ayo. Nah, Piye, piye? iki ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Napa? Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut, ki ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge Oh. ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria Kados, bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11-12? 11-12 niki. Oke, aja nganti 11-15. Tuh, ya. 11-12. 11-12. Padha karo Meneng aku gantenge. ini semangat Mas. Aliando. Oke, ya. Padha plek karo Aliando. Iki- Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya. Semangat. Semangat. Pokoknya lek enak aku ki kudu semangat Lah ya. iya no. Semangat. Sing paling semangat ki sing ngembul kan. Sing ngempoli sing ndi sing ngempoli? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah Ora tua. ketok. Ya, Oh iya. Ayo Mbah Yatemin, munggah Yatemin. Wis mung. Lah arep tak gene perahu layar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, bagi ya. Ya. Wilujeng dalu Mbah Yatemin. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki loh dalange. Iku sinden. Iki loh. Iki dudu. Lah apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak Yatemin. Aja dilone tukang kebon ta. Napa?
Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Heeh. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan. Piye ta iki maksudnya? Oh iya, Sugeng Dalu Mbak Yatemin. Inggih, Sugeng Dalu Dene. Sudah lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah Temen kuwi lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Niso miji timun mripate. Miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dek? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, Wis kenal to kowe? Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel ya angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh cacing tok. Iya. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Pak? Iki bapakmu to, Dek? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dek. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek Niken. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Iya, sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya Dengan piye? emas, Piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Kok ya bola aku to Ken tak gowo teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora, aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa wae lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe? Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe? Manual